sawise aku lengser saka ing tlatah Pacitan. Banjur aku lumaksana mlaku mangetan. Ya kuwi teka ing alas Klumprit. Ing kono aku rumasa seneng banget sebabe apa alas Klumprit, alas Gung Lewang Lewung, doh lor doh kidul, doh wetan adoh kulon. Nanging nalika semono aku wis ndak kajati ndak nyati anggonku babat alas ana ing desa Klumprit kene. Ananging anggonku babat alas ing Klumprit kene wis entuk sak pertelon. Mbok iya. Mbok iya, salah sawijining manungsa bisa mlebu ana ing alas Klumprit kene. Lho. Wah, iki Endi kowe, Kang? wah, aku ning kene. Morake enggal rene yo. Iki kerto iki. Beh, Kang. Selamat ya, Di. Alhamdulillah, Kang, oleh pangestune dulur tua, Kang. Ya, selamat kabeh. Bebasan lumaku kepapak obor 1000. Iya, iya, heeh. Rumangsa padang jroning atiku, Kang, masalah. Lah, ngene. Kaya aku cumondhok ana ing alas Klumprit kene, wong kaijenan, wong loro sekarone paribasane mbok tinggal pirang-pirang dina ki nyandi kuwi. Jatine aku goleki jenengan lho, Kang. Sak bacute, aku apa sih kena sing diarani blasuk ya, Kang? Aku ora roh dalan lali mlebuku liwat ngendi, metuku saka ngendi. lah kuwi mestine, kuwi sak mesti ya kuwi ki sampean ki angliwati utawa anglangkai ya kuwi oyot mimang. Kono kaya mengkono ya, Kang ya. Iya, Pancen aku percaya alas kene isih diarani alas sing wingit Gung Lewang Lewung, akeh satu kewan sing galak, akeh dedemit sing jahil ya, Kang ya. Iya, ya, Sing padha ngati-ngati ya, Kang ya. Mulane ngene. Alas Klumprit kene iki alas Gung Lewang Lewung paribasane ya, dolor do kidul. Nah, ijik akeh satu kewan kang gedhe, ijik akeh ya kuwi jem setan priprayangan sing ana ing alas Klumprit kene. Iya, Kang. Tapi aku rumangsa lega. Mergane katone iki alas Klumprit iki wis saya tipis. Merga sak wetaning kayu sing katon teko kene kae. Kae wis ana bata luluh ateges tapel wates ing tlatah Singosari ya, Kang ya. Iya, daerah Malang. Iki awak dhewe sing mlebu ana tlatah Blitar, Kang. Heeh. Muga-muga ya, Kang, awak dhewe ale mbacutke babat jumangkah gawe karang pradesan orang papan kene iso bisa tumonjo nganti anak turun awak dhewe ya, Kang ya. Iya, iya. Muga-muga iso kalis iso bisa dadi desa sing loh jinawi. Ya, ya, Kang ya. Iki ngene tapi ya. Iya, Kang. Gandeng awake dhewe iki ming ibarate wong sawiji loro saudon. Yes, loro saudon telu sak kukuban. Ya muga-muga ae Gusti sing Maha Wikan tansah paring pituduh marang awake dhewe nggone bakal gawe rejane papan iki, Kang ya. Salah sawijine wong mbok yiwa bodho nusul nyang awake dhewe. Kok ora ana sing sing nusul nyang awake dhewe. Ngene, Kang. Iki bakal ana sing teka nang papan kene. Amarga sak kuloning alas Klumprit iki sing diarani alas Sambi Piring Rawa kuwi wis dibabat. Wis dadi karang pradesan ya, Kang ya. Iya, iya. Iki kari mung sethithik. Papan iki yen ora kleru sing sak kidul wetane Kutha Blitar sing ering-eringing Gunung Kendeng sing miring alor. Iya, iya. Iki ora sepiro ya, Kang. Iya. Nanging sanajan iki besok dadi desa cilik ning ramene rejane ora kalah karo desa sing wis dadi ngono iki, Kang ya. Loh, coba. Kae kok ana jalmangsa kang lagi mlebu. Ayo ganti. Monggo. Monggo.
Tangane padha anyep, padha kademen to iki, Mang. Iya. Lah dereng apik bengi lho. Ning papan alas iki yo kaya ngene. Wis metu bun. Wis metu bun isane iki. Bun. Iki oke. Nuwun sewu, Kang. Sing padha. Kula badhe matur sekedhap kalih panjenengan. Hmm. Kula ketingali saking ketebihan panjenengan kok badhe babat-babat kula sak umpami sak kanca niki nderek-nderek panjenengan babat-babat alat menika napa kepareng. Loh, aku butuh pitakon marang sampean kabeh. Nggih. Sampean asale saka ngendi lan sapa asmamu? Nggih nuwun sewu, Kang. Kula angsal kula saking Begelen nami kula Naya. Lah sampean asale saka ngendi lan sapa jenengmu? Aku sangka Wonogiri. Loh, terus jenengmu? Aku mlaku ngetan teko kene iki kok roh wong babat-babat. Aku pengen melu. Oh, dadi kaya mangkon. Lah sampean asale saka ngendi lan sapa jeneng? Aku asalku teko Pacitan. Terus jenengmu? Jenengku Ronggo. Oh, dadi wong telu kabeh iki mau butuh lu babat alas ing alas klumprit kene. Nggih, Kang. Leres, Ning- Kang. Kang mapan kebeneran. Heeh. Nggih. Nanging aku isih bimbang karo pemikiraning wong-wong kang lagi teko iki. Nggih. Apa wis dadi anteping atimu yen to sliramu kabeh bakal melu nutukne babat alas klumprit sing bakale pradesa. Wis Nggih, dadi Kakang antep. menika sampun dados pengantepane ati kula Iya. lan kanca-kanca kula menika, Kang. Nanging ya iki alas kene iki jek alas gong lewang lewung. Nggih. Nggih. Doh kulon, doh wetan, doh lor, doh kidul. Nggih. Sampean tak bagahi, ya. Nggih. Sampean tak bagahi sing sisih kulon. Ngoten nggih. Mm-mm. Nggih. Lah sing Lah. kula. Sampean tak bagahi sing sisih kidul. Nggih. Terus sampean tak bagahi sing sisih lor. Lah, sampean tak bagahi sing sisih wetan. Ya Kang kuwi pancen wis dadi anteping atiku aku sing bakal mbutulne langkahku ning jagat wetan. Nanging ki ya, nanging aja sampe ya kuwi sak wetaning bata luluh. Tesana ing bata luluh kono, aja sampe bata luluh ya dikanki. Dadi enek watese. Engko nek sampe nglangkai bata luluh sak wetane bata luluh wis nyang daerah Malang, wis tedhak ing Singosari. Ya. Tak estone Kang. Yen pancen Kang Mangkun ayo dundung karya Monggo, monggo, murake monggo, tinggal monggo. babat alas. Iki mang wis padha entuk panganan. Urung, Kang. Ya, Ngambil kaya yaene iki. mangkono. Padha. Marai urung tampil urung entuk jatah, Kang. Ayo. Teko kono kae. Dapun Kang Engko menika yen wis mari dipun nyambut wiwiti gawe, apa bubar dipun? rampung le padha nyambut gawe. Nggih. Iya, Kuwi Kang. kari ngunduh piwolahe nggone nyambut gawe Mekaten ya. nggih. Ayo padha digawe sukawari suka bebarengan. Iya. Ayo, sing penting awake dhewe kudu njejekake ati tetekenan tekun gonderan iman ya. Nggih. Iya, iya, Kudu Kang. ngono godhong budi rahayu. Nggih. Iya. Muga-muga Gusti Kang Mahyasa tansah mayungi awake dhewe kabeh. Iya, iya. Ayo Ayo babat dibudhake. alas bisa keturutan ayo. Aku tak mlaku ngidul, Kang. Bapak Monggo, ngira monggo, mikir monggo. kidul. Iya iya. Kidung kang lumesing. Rahayu. Lumputing lor. Babat sing mikir kidul kene ya. Jin Kok setan amase padha Jalma ketemu manungsa. bakal tak babat. Kula Iro wani-wani kene kudane Iki bapak swara sing apa kula. iki? jalma Wayahe manungsa beduk Gawe tanduran Iro besok. Wayahe wani-wani istirahat, ora wayahe arek leren. papan panggonaku Swara. jalma Sing manungsa nyoloweti. Kok Yo, yo, kuwi yo. krungu swara? sapa sapa Tak delenging jenengmu karo mata jalma batin, tak manungsa matek ajiku panarawangan supaya aku nyumurupi apa to sumbering swara iki. Iki bangsane apa? Aku bangsane dedemit jin setan priwayangan. Yen tak sawang sandang penganggone iki kaya dudu menungsa. Yen tak sawang iso tata jalma iki dudu kewan. Dadi kowe Alase bangsane peteng. lembut. Aku bangsane jin Tak setan babatane iki. priwayangan Bangsa ilu-ilu jin. Ah, anaspati iya, iya. duwu. Terus ana
karep gawemu apa kok ngadang lakuku? Aku ora trimo yen papan aku kok ora arik. Oh, kaya mengkono. Manungso, Ya, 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 ya. manungso. Jenengmu sapa? Kowe dadi panganku Engko manungso. dhisik jenengmu sapa? Kowe duwe jeneng urung? Aku enggak duwe jeneng. Lho. Karo wong tuaku ora duwe jeneng. Iki las iki, lase sapa kaya ngene iki? Lasimin. Lasi. Nggih. Jenengku Lasimin. Mengko dhisik. Kowe kleru yen to jalma manungsa sing ngambah papan kene ngrusak kuwi ora bener, ya to? Wis sumrupana ya jin ya. Iki menawa jin anyaran urung ngerti tatanan. Jin tahun 2020. Nalika semono eyangku Syekh Subakir nalika babat Pulo Jawa wis pasang syarat saringat. Wis ana perjanjian ya. Yen to Iya. menungsa dadi klipah ing bumi kene sing wasani nata ngatur amrih bumi so makmur. Yen to ngono kowe ana nggagalke anggonku bakal mbabat wana iki tak gawe karang pradesan. Aku jin kliwatan, biyen Syekh Jupakir aku rung ruh. Oh, kelahiran anyar. Anyar. Pantes urung duwe kakak kowe, Kakane cek rung digawe karo Terus Pak Lurah. karepmu murungake lahku bakal babat alas iki. Iya, kowe bakal dadi panganku. Aku wis suwe rung mangan. Iya, kowe kudu manut manungsa. Menungso iki dipasakne ngatur alam. Kok dadi enek jin sing arep mangan menungso? Iya, kowe panganku. Menungso kelangan papan, ya ta? Iya. Njaluk papan, njaluk pangan. Iya. Ana sing bakal ngene papan kowe. Iya. Manungso orang rusak nanging mbangun, ya ta? Hmm. Kowe tak sowanke Ayo. nyang kakangku, kadang tuwaku sing bakal Oh, iso iya. menehi papan kowe. Kowe kudu manut amarga bumi iki wis disaringati karo eyangku. Aku ora trimo. Iya, yen ora trima kowe tak Oh. wane papan. Menungso ora bakal ngrusak sak titahing Gusti, ya ta? Ora ngrusak padha-padha ning titah. Kowe ora tak rusak ning tak wane papan. Ayo. Ngetutno mburiku. Aku yo njaluk Walah, kae yo papan. jin pisan kae. Aku yo njaluk pangan menungso. Oh, manuk pangan. Yo. Mengko piye pawangsulane kakangku? Ayo, tutno aku. Ayo, bolo-bolo kabeh ayo melu menungso iki. Ayo aku melu, Kang. Aku yo melu. Iya. Lara melu ora entuk jatah. Aku njaluk ndase manungsa, Kang. Nalika semono kaya Ki Seca sak kanca ruwange kabeh wis ndak utus babat alas ing desa Klumprit kene. Enek sing parani ngidul, enek sing parani ngalor, enek sing parani Kang enek Kunto. sing parani lho Ki Seca. Aku sing teko, Kang. Murage enggal cuma bedak rene. Aja dadi kaget ing atimu yo. Iya. Piye. Ana keanehaning alam sing dibabat iki Heeh. sakwise Kakang pasang saringat sesaji supaya anggone awake dhewe iki mbabat alas kene kalis saka ing Rubedonir ing Sambikala. Hawane Kakang ngebong dupa nganti nguntapaking para lembut sing ora nrimake mergo papaning diorak-arik dening Kakang. Oh dadi kaya mangkono. Kabeh iki tak pasrahne ana pengadilanmu, Kang. Iki bangsa lelembut sing bakal Iya. ngurungake niate awake dhewe, Kang. Iya. Iki kok para wis jim. ana Yo sing Jim, ngumpul iki Jim manungsa. ranggenah iki. Gelem ganggu gawe marang jal manungsa. Ora ganggu gawe, manungsa-manungsa sing ganggu gawe aku sak bolo-boloku kabeh. Ngene, sebabe jal manungsa yo kuwi ganggu gawe marang Jim setan. Awit ijik tuwa jal manungsa timbangane Jim. Aku Wis sing ora mangerteni. nrimakne sak bolo-boloku Saiki kabeh. gelem ora gelem bakal ndak tundung saka papan panggonan kene. Aku ora gelem kok tundung manungsa. Gelem gak gelem Aku bakal ora ndak gelem. tundung. Saiki rungokno. Para jin, para setan. Iya. Sepisan Iya. asalmu banyu balik banyumu, asalmu geni balik geni. Asalmu angin balik angin.
Aku Jeneng sira gelem. bakal ndak tundung soke papan panggonan kene. Ayo tutno. Ya kuwi kuku sing dupa. Aku Tumedhak gelem marang ing ngalih, segara kidul. tapi aku njaluk pangan, njaluk panggonan menungso. Sing mbok jaluk panganan apa? Aku pangan aku ya menungso. Nak para jem gak kena ya ki njaluk pangan marang jal manungsa. Merake ingkang sumingkira. Kepengin tak gembala geni kowe. Aku ya wani karo sira. Yen kowe wani murage. Murage. Mbok tapakne aku. Kowe bakal dadi panganku sak Gelem ngalih bolo-boloku apa kabeh. ora? Ora. Gelem ngalih apa ora? Aku gelem ngalih, lek kok wae papan, kok wae ngalih. pangan. Sumingkir. Sumingkir. Ayo sumingkir. Sumingkir. Papan panggonaku nek endi menungso. Asalmu geni balik geni, asal mangin balik angin. Asalmu banyu balik banyu. Madana. Kakang kowe kang duki Kakang. Ayo padha tumedak rene. Panas. Padha tumedak rene. Ki seco, nyati ki seco, Mang. Kang Menika Kang Seto. Lho, eneng Kang kene. Kerto. Heeh. Kang? Piye? jenengan dangu. Kula badhe Piye matur asline, kalih Kang? panjenengan. Anggen kula babat alas ingkang sisih kiran menika sampun rampung. Ananging kula anamung ninggal setunggal uwit inggih menika ingkang nami Kajeng Cerme. Dadi kaya mangkono. Nggih. Sampan babat alas ya kuwi sing sisih kulon ninggal kayu cerme. Nggih. Nah, iki dadi padungingan kena kanggo dongengan. Kowe cerme sing gedene sakmono kuwi mau wae pinangka kanggo ya ki panguripan. Mbok menawa ana wong mlaku, mbok menawa ana wong luwe kena dipothek, kena didahar. Mekaten Kakang. Kepalih Kakang, kula Iya, iya. badhe mlampangetan. Heeh. Menika wonten tumpukan watu-watu menika watu menapa Kakang? Lah, kuwi mono duduk mati ya. Nggih. Kuwi mono kena darani reca, ya to. Kula mekaten nggih. Lah, kuwi mangko bodho usungana lumpukna dadi sawiji ana ing papan kono. Oh, ngaten Ananging nggih. wali-wali pawelingku. Nggih. Ing desa kene besok yen ana rejaning jaman yen wong duwe gawe aja pisan-pisan mbeleh kebu. Oh mekaten nggih. Dadi kaya nggih. mangkono. Nggih. Jenengan mrikaken nggih. Nggih, Kang, nggih. Terus ki terus ki sapa piye? Aku ya oleh keaneane Kang. Nggonku babat-babat ing sisih wetan. Iya ya. Sak kulone tapel wates boto luluh. Wis katon padang ning ana sawiji wit kang tak tinggal pinangka ya kuwi pangayupaning sesumberan sing sekitare Kang. Kuwi kayu apa to Kang? Kuwi mono sing kena darani kayu suka. Mulane sumber kuwi mau dijenenge ya kuwi sumber suka. Amarga Sak cedhake kayu suka. Suka. Iya Kang. Muga-muga iso dadi pepeling besok lamun wis padha manggon ning papan kene wis dadi karang pradesan. Muga-muga desa papan kene iso bisa katelao desa suka rame amarga kedaden saka kayu suka sing Sing kulon. jejerake ana sak cedhake Sumber. blimbing ya Kang ya. Lah sing sisih kulon kena darani ya kuwi cerme. Cerme. Wit cerme. Wit cerme. Blimbing cerme. Oh iya. Sing kena darani wit suka. Iki ngene. Nggih tepundi Kakang. Besok kalamun to ya enek rejaning jaman. Nggih. Enek rejaning jaman ing desa kene katelao desa suka rame. Semanten matur nuwun.